silaturahmi iya ngaraketke tali ning paseduluran heeh fa insyaallah bakal dijembarke rezekine didawake umure Allahumma amin pancen sing disusuwun ya kaya mengkono alhamdulillah iya penadyan sore mau udan ning bengi iki alhamdulillah diparingi tingkas alhamdulillah iya sore mau wis diudani no sore mau wis udan deres gerjeh wae udane awet alhamdulillah iki wis pinaringan tingkas wis tak gawake kok no mbok gawakne apa tak gawake sinden spesialis penangkal udan pojok dhewe kono kae oh iya kayak spesialis penangkal udan oh iya nek ora ana kae udan terus ing sewengi no oh ngono iya luar biasa kembali ke Benang Merah Biung arep ndongake apa kunjuk marang para warga masyarakat kang mapan ana ing desa Kenep kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara bersih desa dongaku banyu mili no teruntuk warga masyarakat Kenep iya muga-muga sarampunge seluruh rangkaian acara bersih desa iya Desa Kenep dadya desa sing baldatun thayyibatun warupun gofur gemah ripah loh jinawi kertotata turaharja. Oh ngono dadya desa sing murah sandang lawan pangan cinaketok ing kamulyan tinebihna saka bencana alam. Allahumma amin. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko omrene
Pagelaran pada malam hari ini, noh. Iya. Uga disiarkan langsung. Oh iya. Ya kuwi lumantar channel YouTube Astabrata Media. Oh iya. Dadi iki sing kepareng mirsani kang uga memantau, ora mung kepara kang ana TKP utawa lokasi. Ngono ya. Ning iki uga dipirsani para sutresna budaya Jawa, pecinta wayang kulit, penggemar kanca-kanca sanggar seni Astabrata. Oh iya. Uga melu uyung-uyung anyeng kuyung melu ndongake warga masyarakat Kenep anggone duwe gawe ya kuwi bersih desa utawa nyadranan. Oh iya ya Mak iya. Alhamdulillah berkah kanggo kabeh ya Mak. Berkah kanggo kabeh. Iya. Kepara awake dhewe mau akeh sing WA, terutama para bakul-bakul, takon jadwale awake dhewe ana ing sekitar Nganjuk dan sekitarnya. Iya, Mas Akbar kapan wonten jadwal teng Nganjuk, jadwale dereng medal. Oh ngono. Kula nyuwun, kula tak wacakne kene, diwacake no. Ya, sesuk awake dhewe sesuk bengi sesuk bengi ning Talun Rejoso. Oh sesuk bengi Talun Rejoso ya tanggal 14 Mei ana ing Sombron Loceret. Oh Sombron Loceret. Terus tanggal 16 ana ngendi? Ana Tampang Wilangan. Oh terus disambung meneh tanggal 17 ana PG Lestari. Terus 22 ki wayang virtual ora usah do ndelok iki. Terus tanggal 31 ya kuwi ana ing Mojoseto. Mojoseto ya, Mojoseto ngundang ya klebune ya Mojoseto ki. Iya, monggo kagem kanca-kanca bakul mengais rezeki bebarengan kalian sanggar seni Astabrata. Iya. Sadurunge ngedeke bintang tamu, iya. Iki ana layang sing tumibeng pangkon diwaca. Karben karenan ing penggalih godhong telo wae bisa gawe lega, kenapa menungso sesamane manungsa ora kena ora bisa dadi lega. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mbak Limbo. Maski RM. Wah, RM rumah makan. Ya. Akbar Syahalam sarjana seni mugi-mugi Astabrata tambah mumbul laris lan menyala. Ya. Kula Bapak Romeli penggemar berat Astabrata niki kula nonton lewat live streaming.
Kula asli kelahiran dusun Kenep tapi sakmenika manggen dhateng Samarinda, Kalimantan Timur. Lewat serat ingkang kula titipaken adik menika kula nyuwun utawi request gending utawi lelagon setunggal Sriuning. Dipun prahmeaken nggih toprak angka kalih gala-gala. Duet Mas Victor dan Mbak Beatricia. Wah, gajekane. Angka 3 gemati. Pun boten patek gemati niki. Angka 4 ringgih caping gunung ya. Gending utawi lagi menika kula aturaken dumateng setunggal sedaya warga dusun Kenep monggo sarengan mirsani ringgit wacul dalu menika ngantos purna dumugi rampung injih nggih. Ugi katur Bapak Kepala Desa Bapak Joko Susanto dan segenap perangkat Desa Kenep semoga selalu amanah dalam menjalankan tugas untuk melayani masyarakat khususnya warga Desa Kenep. Parian Mas Akbar, kecap campur santen janur godhong klopo. 1 tambah 3 4 6 kurang 1 5 pitik walik sobo kebon cekap semanten atur kawula mbok bilih lepat kula nyuwun pangapura. Wedhe. Ya. Tak bales no. Ya. Ndondong kayune tekik. Demek bokong liru demek. Anjinge ya. Iki ana sinden penangkal udan. Ya. Gitu deh. Wah, jangan lama tidak jumpa malah munda ayu ya ampun. Romangsaku prei nyinden terus dadi perias. Iya. Ayo kon ngadeg sik menyapa Bapak Lurah Kang Sarto menyapa para warga masyarakat. Mbak Manu Haramijel saka Madiun. Iya, utabrem no. Ya, seperti apa ki? Sing guminyak wae nggo mecah sepining swasana. Praon. Semoga jumeneng, serampat. Oke, serampat. Wah, ngono live streamingnya dikake. TikTok, live TikTok. Iya, muga-muga entuk paus. Iya. Yo, serampat ke, Cok. Yuk kanggo ngurmati Mbak Manuhara. Monggo Mbak Yu, yo. Masalah. Gawane Deni operator iki. Iki jane perawan kok ngendi to, Rok? Wilujeng dalu, Mbak Yu. Heeh.
Ngaturaken wilujeng dalu Kang Mas. Ada suarane leh feminim. Napa nggih? Ketok lek merbawani mriyayeni. Lho. Kok iso jegok ki lho. Kirek kok piye kok. Ngapunten. Mas Mike kaya biasane wae, Mas. Kayak biasane Mas, setelane. Kurang piye? Kurang tribel apa kurang ngebas? Tambah iban kena darani aku lanang. Oh, mboten lanang to? Sing ngomong sapa tak tabukane. Wong kene iki wedok asli kok ya. Oh, wedok asli. Ngapunten. Salaman. Nggih Kak kurang cedhek nggih. Iya. Ki nyokot. Kirek apa piye kok. Nyokot ndak iso ya? Mboten ngemut, Mas. Gak aku. Aku nek dicokot nek dimut ora perkara jijike ora. Napa, Mas? Krihe. Kimochi. Iso kimochi. Ayo salaman sik. Oke. Selamat malam, Mas Victor. Mas Akbar. Lah ya Mas Akbar kuwi adike Mas Victor. Iya. Ya ta ora? Ya wis ora apa-apa. Nggih alhamdulillah. Apa kabar Mbak Manuhara? Alhamdulillah baik, Mas. Lama sudah tidak jumpa. Lame sekali. Bagaimana kabarnya lama tidak jumpa ini? Piye tanggapannya rame ora? Alhamdulillah, Mas. Usum udan-udan jembrot. Jantenan. Tapi sampean sepi tanggapan riase usum wong manten jalan. Aku usum manten, usum tani, usum mopok. Aku ki sembarang-barang. Sembarang kok mbok tandangi. Iya, putar-putar nih golek sandang badok kok. Tapi tenan kok Pak Bu, kula niki nek kali Mbak Manuhara niki pun nyemet dulu. Pun biasa. Nyemet. Gandeng renteng. Aku sok request yo Mbak Manu. Apa, Mas? Aku sok nek dadi manten. Kok sida to? Sok. Karo sing ngendi? Karo gak sida ngono kok. Ya karo mbuh jodone rong-rong. Penak ki karo banci ya, Mas, tenan. Lah nggih ta Bu nggih? Wis ora metengan, ora nokone sotek. Hei! Lho tenan ya. Lah kok malah nek lagune no nek. Lagune apa? Nek aku rabi karo banci. Coba lagune piye? Aduh Dek, aku sing luput, kok kleru dalan entut. Aku kok ngono kuwi lho. Aja nesu to sayang, aja nesu. Aku. Bangsaku. Tenan aku sok nek rabi karo sing wedok riasono ya. Oh, sing wedok. Ya sing lanang barang no ngriasi aku barang no. Oh ngono. Ayo no. Sida rapi karo wedok. Ya wedok. Oh, wedok. Wedok. Alah, ngono. Oh, gak sida karo banci. Gah. Wong wedok ki nglarani ati, Mas. Oh, wong wedok nglarani ati. Mending karo banci. Nek banci ki malah Menakni. kok iso malah menane iki lho. Oh, kandhani enek lagune lho. Lagune piye? Tipung tok, Mas, karo ecek-ecek, Mas. Karo bas. Bas. Pakmu jentit. Pakmu Nah. jentit. Pakmu jentit. Nyah, Pakmu jentit. nyah. Pakmu jentit. Iki lho, Pakmu jentit. entekno, Mas. Pakmu jentit. Hei! Piye to? Amite iki kapan? Lah ya ki senggaan. Kok gur nyah-nyoh entekno nyah-nyoh. Ya mau kok ki senggaan kok ya. Masane. Mungkin lho kancaku Jerman ngingeti kok adoh ki lho. Jerman. Jerman. Ndi iki sapa to? Jajare Pak Tukiman. Sapa? Jerman lho kancaku kok ya. Ndajal. Ayo Mas, yo tarik Mas. Mas Victor. Iya wes. Nah, lah. Cek cilik wis golek duit. Asik. Permisi Pak Lurah. Judulnya apa iki judulnya? Hah? Judulnya Kapusan Banji. Kapusan Banji. Ayo. Bersama mana? Manu ada Akbar. Ya. Ora iso manak wong nek manak pene. Ya. Ayo yo. Masuk. Abi 3.000 Mas. Ora nganggo kloso. Yo. Ora gatel kabeh. Pijet Mas. 10.000. 10.000. Nganggo okana. Panas. Bila tak ada janda terpaksa waria, rasanya sama, cuma tempatnya beda. Piye to? Janda karo waria tempat piye, Bang? Bila tidak ada janda, Terpaksa waria, tapi rasanya sama, cuma cuma tempatnya beda. dan nek janda ning di tempatnya. Lah karek kowe pengen ning ndi?
Masa kaya wegah aku urung-urung kok wis ngono. Kowe iki aja ngono lho kok. Maksud- Tergantung aku ki urung genah wong wedoke piye, wedokan piye. Aku nak dalan sing suci urung kambon wong wedok. Pret. Wong pacarmu wae aku kok. Hei! Apa perlu tak buka ning kene? Ora usah tak waplok. Ayo. Ayo. Jarene aku gelem dirabi Mas. Kae lho, tapi yo ngono ben nakale ben mari sik. Jare ngono. Apa perlu tak onekne ning kene? Ora usah. Live streaming lo ngawur kowe. Ayo. Mangkane karo baji wae aman. Ora resiko. Aku gelem rabi karo Mas kae piye? Aku gelem rapi karo Mas Dalang kae. Sing penting engko nek wis nakale mari. Jare mending ngono. Lah sampe obongko kaya ora mari aku. Wong wis kelakuan kok kon mari. Tapi ya kaya Pak Lurah kene iki lho, wonge apik Wong Pak contoh. Lurah, Pak Lurah. Saestu. Matur sembah nuwun nggih Pak Lurah, Bu Lurah, alhamdulillah lho. Pak Lurah ke dicontoh karo Bu Lurah runtung-runtung. Runtung-runtung Diketokne. diketokne. Nek omah-omah sakinah mawaddah warahmah ngono kae. Nggo contoh, Mbak. Nggo contoh masyarakat lho. Iso merakyat nglumpukne masyarakat sak menembane. Padha mlumpuk dadi siji lho. Sampeyan yo sapa-sapa sik to. Ya tak sapa alhamdulillah. Sapa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ibu-ibu. Alhamdulillahirabbil alamin. Oh bapak-bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bapak-bapak ibu-ibu. Aja nyedek-nyedek rono lho ya. Nyapa? Dadi tambul lho. Mosok ngono gak ada wong mendem. Ora. Alhamdulillah ingkang teng mriku matur sembah nuwun. Tamu undangan. Tamu undangan ingkang sampun rawuh nggih. Alhamdulillah Pak Babi. Kok Pak Babi sapa? Lah tulisannya babi. Oh ene wilang. Oh Pak Babi. Pak Babinsa, matur sembah nuwun. Sampun nenggani nggih, alhamdulillah. Oh, Pak Profesor matur sembah nuwun, sampun rawuh, alhamdulillah. Dongane apa Mbak Mano? Dongakne mugi-mugi. Nyapa dongakne aku dhewe ya kaya ngene rupane kok arep dongakne wong. Ya elek-elek aku dongak-dongakne ya, Mas. Ayo no. Muga-muga warga masyarakat banjir napa ki? Kenep. Oh, kenep nggih. Kenep. Kenep kecamatan pundi menika? Lo ceret. Oh, lo ceret. Alhamdulillah mugi-mugi warga masyarakat kenep sedaya pinaringan yuswa ingkang barokah. Barokah. Injih, rezeki ingkang barokah mugi-mugi panenanipun sedaya mugi-mugi saged berhasil ngoten nggih Mas. Leres. Mengke taun ngajeng saged nanggap wayang melih. Amin. Ora ketang kaset. Yo ora marem. Lah nek danane ra nutut. Yo ora Pak Lah Joko mangkane sumbut tok. mangkane didongakne muga-muga pertaniane kuwi melimpah ngono lho Mas. Deloken to. Wow, penonton pecinta budaya ki nglumpuk tumplek dadi siji ki. Alhamdulillah. Hanya menunggu dikau seseorang. Masa aku mung ning jero ya ngono lho Mas. Ning jero nyapa? Njaluki foto wae. Sing ngejak foto sapa? Ibu-ibu, bapak-bapak, enek bapak-bapak ki tok isah-isah barang tangane cek sabun tok duwemeki aku. Hei! Iki lanang wedok, iki lanang wedok terus. Iki ta wong ki aku. Masa buktene duwemek ngono. Tenan aja wemek iki lanang wedok. Yo wong kok ayune kaya ngene batin karo bojomu ya ayu aku ya. Bae. Batin. Iya batin. Ya tapi ya alhamdulillah loh Mas. Ya. Warga masyarakat delok Mas padha mlumpuk sedaya. Mbak pilih wonten pamundutan lagu Mas. Loh, ini permintaan dari Pak Kepala Desa. Pak Kepala Desa jenengan pun salaman apa dereng? Sampun tapi dereng lami. Ini tadi kelihatannya ada miskomunikasi. Saya mikir dan ini Dan. Kita sentimen kok kuwi operatore. Sentimen wi operatore mic ketare karo kowe sentimen. Wiwit sore wis diancam. Mas Deni nggih. Aja ngono lho Mas tak pegat lho kowe engko. Walah bojone operator to, Mbak. Bojone operator. Elek-elek bojoke operator lho Mas. Eh. Sing topinan putih niku lho Bapak Ibu bojo kula. Nah. Niku duda mung diguwak bojone sing nemu kula Mas. Iya, ya pancen diguwak bojone tenan. Nggih tra diguwak bojone tenan rupane ya kaya ngono lho Mas. Lagi ketok wong lek ya tak openi gitu. Tapi kelebihane operator ya apa? Kok iso mbok milih dalang, mbok milih gubernur. Wong sampean yo mono rek. Dalang. Hah? Nek sampean gelem aku tak samene wis. Kowe milih sapa? Jadi membukan dalang nek sampean gelem tak sampean ae. Aku nek karo sampeyan ora roh carane ngono lho. Engko tak dudai videone. Ki piye
Pak Lurah ki wis Pak Lurah kan minggah no. Oh nggih, Kelihatannya ada ngapunten. miskomunikasi. Oh nggih, Pak Lurah disepoti no. Seperti apa? Sepoti nganu Mas. Apa? Sik. Diben digolekne Mbak Mano. Sik. Kijing miring. Yo. Senengane Pak Lurah mergane miring. Wah. Nek mlumah pun biasa. Kijing miring. Pak Lurah wong taat. Ayo mbakmu. Eh. Ya monggo sepoti Mas. Ya. Coba kayak apa kijing miring. Monggo Pak Lurah, Pak Kepala Desa, Pak Joko. Kantoran minggah ngancani bidadari tercantik. Tak jembote ya Mas ya. Dijemput. Nggih. Yo. Monggo. Kan nyilih sandal sing kaya prau ki aku. Mangga Pak Lurah. Lewate pundi? Oh lewate mriki. Ayo yo. Bayang. Sindenak sobo pawon bareng. Mangga. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Rekan tinggal lepat tebu. Yen radi jembing ora iso mlebu. Pak Lurah, Mangga Pak Lurah jenengan jembeng Pak Lurah. Jan ketok kaya manten tak sawang kok kono. Masa Mas? Kaya Mimi lan Mintuno. Bisa kaya Bu Lurah aku ya. Jan Aku pantes. aku umpama dadi Bu Lurah kenep no piye ya? Pantes. Pri pantes napa mboten Bu? Pantes. Rabi mulai Pak Banci, Pak. Wambune wangi. Wangi wong piye to ki kok dagangan kok ya. Ambune wangi nih, ya ampun. Parfumnya dari Jerman kok. Kalah. Oh. Disapa Mbak Mano? Pripun, Disapa. Nggih, sugeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu Mbak Alhamdulillah. Manuhara. Nggih. Manuhara. Nggih, Manuhara. Manuhara. Apa artinya apa? Manuhara niku artine udel menduar manahara, udel mengisar manuk ungkuk. Iya. Pak Lurah ki barang manuk-manuk kok seneng to blas aku. Pripun Pak kaya. Lurah? Pripun? Anu puas napa mboten ningali? Puas? Nyanyi kan. Puas. Aku kalau delok iki, Delok. kalau Persel. Oh, ngoten. Nang YouTube iki iso mengo, iso mingkem, iso mengo, iso Oh, mingkem. mangke to cobi jenengan ngakni. Aja aku sing ngene. Mboten napa-napa padha lanange kok. Aku sungkan itu. Sungkan lho Pak Lurah sungkan. Mboten napa-napa. Gak apa-apa. Ampun semerep masyarakat jenengan ki nek kula ki lanang. Iya, lah ngono lho. Nah, ora kan nek meteng. Aku Aku Persel gini. Mengo mengkem. Oh, berarti jenengan praktekne teng dalem. Nang kasur tak praktekne. Pripun mengo mingkem. Mengo mingkem. Lah terus terus ibuke penak sing mengo apa sing mingkem? Rahasia. Sik Lah to, Mbak. terus dipraktekne. Sik to. Iki
Maksudnya lurahe ora ndek gawean. Kok iso praktekne mingkem. maksudnya ngene Bu Cange Mak Limbu. Maksudnya aku delok YouTube iki kan Iya. YouTube Mama Manuhara. Nggih. Karo Persil. Nyuwun ngapunten Nggih, nggih. nggih. Persil. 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 Apa tuh? Percil. Percil ya, percil. Nganu Nyuwun ngapunten. persisil. Sing bener pringsilan. Iya. Iya iya. Sik to sabar. Nggih, sabar Pak Lurah sabar. Dadi wong sing sabar. Nggih innallaha ma'asabirin artinipun Sabar. ditek-itek kancane. Wong sabar kesabaran ya ora apik lah. Heeh, wong sabar terus ditek-itek kancane tenan. Pripun Pak Lurah komentar sepatah dua patah kata Oke. pagelaran malam hari ini disapa Oke. warga masyarakatnya. Aku tak anu, sik aku tak mewakili Bu Lurah. Oh iya, dadi bulurah. Tok men bulurah, tok men. Ya Allah. Masya Allah. Bulurah nok Ibrahim. Bu kebagian. Bu Lurah niki lho kok. Yo sabar ya Pun wis. Allah. Sik to ngusik. Monggo aja. Yo sabar. Nyuwun ngapunten lho Bu Lurah asli. Hanya Bu Lurah asli. Anak Bu Lurah kira cemburu ora nek padha lanange. Ya wis. Arep ditokne apa ya. Ya. Bareng ngene iki. Cek. Wis ki engko turun jaba tenan ki Pak Lurah. Kak. Wah Bu Lurah iki wis ta. Alah mengki nek turun jaba mengki ngekos kali kula. Nanti. Non? Nang ndi? Kok iso tekok nang endi? Kok iso tekok nang endi? Ya nyapa urusanku karo Pak Lurah. Ben to. Jadi takon kan harus dijawab. Iya iya betul. Manut jenengan Pak Lurah. Takon ya harus dijawab toh. Aman. Itu pipun toh iki. Salah aku kok menang salah. Nggih. Biar tidak ada dusta di Di antara kita. Aku tengono Pak Lurah. Hei, Tenan. Ya jan tenan. Pak Lurah ki ya gemes kok. Mary aku dipencot Mary lho sungkan aku. Mary aja nginget iki. Mary jilbaban aku ya jilbaban kok. Lah ya Mary kita diamput tok batore. Batore ra jilbaban kono kemuayut brungkusan deh kaya gedang dimbu ayo anu sambutan sik. Ayo ya sambutan sik ya. Didampingi Bu Lurah. Nggih. Nyuwun ngapunten nggih. Meneng. Sepindah nggih. Pak Lurah pribadi mewakili masyarakat juga minta maaf yang sebesar-besarnya kepada Bu Cange, Mas Heru dan Lho kok Mas Heru? Seto. Nggih. Sik Mbak Mano. Asta Brata iki banyak anggotanya Lah, kok iya. Mas Heru sing disebutkan ini. Wah terakhir ki ya banci yo. Seto yo kru Astabrata. Oh, iya, Astabrata. Ya Allah, masukku sing pertama kenal aku karo Mas Heru. Oh Mas Heru betul. Menengo kowe iki, menengo. Iya, Kowe iya. tanpa Mas Heru ra mungkin kowe tanggapane kene. Betul sekali. Mergane kuwi blantik. Ya ngono deh. Yo. Ayo ya lanjutkan ya. Kondi ki mau. Lah yo aku dhewe yo ora roh kok. Wong sing sanjang jenengan kok. Wow. Minta maaf, saking minta maaf. Pak Lurah minta maaf Ya, ya. kepada semua nggih. Nggih. Semua ki Bu Cange sama Astabrata sama timnya nggih. Aku tak penterjemah ya. Ya. Aduh. Minta maaf babakan apa? Waduh, tahun kemarin kan yo sing salah Pak Lurah. Tahun wingi sing salah Pak Lurah. Boten. Cek to, menenge kowe guru ceritane ya. Lah ora roh yo wis. Oh, tapi kowe ngrungokno. Oh nggih. Penting transfer. Wis penting transfer. Cek to, Ah, winginane kan Ya. tidak apa? Jadi ya. Ya, nyuwun ngapunten ya Pak Lurah. Nyuwun ngapunten. Tak kata-kata. Mewakili masyarakat dan Pak Kok yo Lurah. enek ula barang. Ngoten nggih. Nggih. Jadi biar masyarakat tahu Mer ya. Biar masyarakat tahu Mary itu. Tanggal 24 Mei 2024 kemarin ya. Iya. Kemayu ya. Bature omong-omongan iso mati plengosi lho. Mer wis rada ngadeg kene Rob. Nah. Rene yuk, Rene. Oh ki istri muda, istri tua tuh ki. Apa to? Moteri. Sepote yu Mary nganu Samboyo. Apa-apa. Samboyo. Astagfirullah. Radhi mriko nono ya. Mengko nek dipek ya mengko. Yuk. Jenenge mencoreng nama baik ta. Aku wis kudungan koyo ngene kok. Salahe kaya gedang dimbu.
Pun kersane Pak Lurah riyen ngendikan aku tak ning kene. Yo, manut aku mbok kon piye manut to. Gak sida rene we. Pun kadung kecewa berat kula. Ya wis. Cara wong aku wis bosok-bosok. Lho, terus yo bosok lho iki. Aja memper keruh suasana. Oh, ngono. Maksudnya bosok piye? Terus aku ki seneng kok. Nenek tanggoku padu wis seneng aku. Nomor 1 aku. Tahun kemarin padu. Padu. Pol. Sikil papa ditu beyuh. Piye? Mosok jajal Pak Lurah. Ceritane pripun? Lho, kamu gak ngerti ta? Enggak ngerti. Gak ngerti wong Mbak aku Mano, nggak wanita ngerti. baik-baik kok. Yang berlalu biar berlalu aja lah. Ya, Jangan- gitu aja jangan- Pak Lurah. Wis jangan berlalu wis. Betul, gitu aja. Nggih. Ngoten nggih. Ya. Oke, wis saiki njaluk apa? Piye to iki? Wis saiki sing ini lho. Maksudnya iki sing berlalu biar berlalu saiki apa? Jaluke Piye to? Jare Mbak Mary kok saiki jalukmu apa? jaluke dikosne. Sing ndi? Belum. Kula. Oh. Mosok Meriar mbok kosne. Gampang itu. Gampang. Gampang itu. Niki lho Bu Lurah terus Pak Lurah gampang niki lho. Oh, ngono kok ya kok panasin to ya wis kira tenan yo. Alah tenan po yo ro. Wong-wong guyu karo Pak Lurah no. Trayo guyu masyarakat jenengan roh nek lurahe kelakuane kaya ngono kok. Astagfirullah. Maksudnya kelakuannya baik. Kelakuannya menghibur. baik ngono lho. Humoris. Menghibur, Menyenangkan, Nah, menyenangkan menyenangkan. orang banyak. Dapat pahala. Dapat pahala. Apa nek jenengan menyenangkan janda? Piye? Oh, iya. Bu Lurah, niki lho Pak Lurah senengane menyenangkan janda. Maksudnya janda-janda tua. Oh. Dikei sedekah sama janda. Oh. Santunan. Oh, niku janda tua. Iya. Tapi janda muda nggih mboten jenengan seneng nih. Alah, tenane. Gak ngapusi. Iki kok diingeti wong lho ora pantes iku. Engko jenengan Japri. Sopo sing dijabri? Janda muda. Lho maksudnya niku dikasih napa wawasan ngoten Iya. lho, Pak. Napa niki nyuwune iki lho, ditawani Mbak. Nyuwune mbok pilih nyuwun lagu napa, Bapak? Manut dulu. Oh, manut. Pilihno to, Mbak? apa anu Siapa? wis loro asmara. Monggo, lah terus manut tok milih. Ah, aku loro asmara. Oh, nggih. Ben loro asmara. Aja loro-loronen. Ki, Tak dongane monggo. jenengan sehat panjang umur kok Siap, loro-loronen. siap, Gitu. siap, Ya, siap. coba senam dulu. Heeh. Parkir Mas, tipunge Mas, tipunge. Parkir. Senam dulu. Ayo. Jenengan nek kersane sehat kula sukani resepe. Dicek sik. Nggih. Madogete dites. Ya Mas. Madep nanti. Yo. Madem mrika. Ayo. Parkir. Park. Ayo. Nah, ngeten Pak. Ayo. Gak iso. Nah, ngeten Pak Lurah. Nah. Saged mboten? Wes ora usah wi. Ketaya samurate dhuwur kok Pak Lurah ya. Nyuwun ngapunten Bu Lurah. Ki Pak Lurah mek nyenengne margaku. Oh, ngoten. Ben warga kenep Nggih. dan hadirin ini ben seneng. Ben seneng. Nggih, nggih. Kula riyen tujuanku nggih ngoten. Cita-cita kula niku pengen gadah bojo lurah asline. Saestu. Anu lho. Dadi lurah iku lak wis dadi lurah. Nggih. Nah, kuwi kudu siji Siji napa? sabar. Sabar, nggih. Sabar nek kula sabar. Sabar kan? Sabar. Dilarani wong lanang sabar. Apa padha lanange kok. Iya. Nggih. Terus Kudu ikhlas. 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 Pun biasa ikhlas torok wong lanang ikhlas lho. Kudu ngalah. Ngalah ampun biasa ngalah. Hah? Ampun Ya biasa. somben jadi lurah. Oh ngoten. Iki apa? Aku sih dadi lurah kenep tenan aku. Lara asmara. Lurah Semarang nggih. Ayo. Iki wong ijen apa karo Lah monggo terserah. Ya monggo terserah Nek jenengan. setunggal 500 nek kali 1000. Mbak Mary ayo. Ayo. Ayo, Dok. heeh. Bang. Ben Ayo, tidak Ben. ada kecemburuan sosial. Biar adil. Biar Ayo. adil. Bojo loro kudu adil. Oh, jaluk sepoti, Pak. Ayo, Mas. Seperti apa yuk? Samboyo. Sampai yo, seperti Mbak Medi ya, Mbak Medi. Yo. Ayo yo. Ayo yo. Mangga mangga mangga. Tres, minum tres. Ayo yo. Nyapa? Ngene. Tak ceritani. Napa ayah? Sabar to, Mer. Sabar, Mer.
Ceritanya aku itu dulu itu ketemu Mary itu tahun 2010 Teng pundi? di Kecamatan Loceret. Oh. Ketemu Mbak Mary pertama. Pertama Nggih, saya. nggih, nggih, nggih. Pertama saya. Nggih, nggih. Waktu perpisahannya Pak Camat Loceret, Pak Lisandoyo dan Pak Harono. Sekarang Oh. Kasat apa Pi? Apa PP ya, Mas? Saya Tomer saya. Itu ceritanya seperti itu. Iki jare nyapu tok mlengos dingeti Pak Lurah iki lho. Sebar. Gak popo. Dulu itu Mary itu Mbak Mary ini. Sudahlah yang dulu biarlah Ya bekas berlalu. sabar to, Mer. Cito, aku pengen ceritanya 2 biar tahun yang lalu sudahlah biarlah berlalu. 15 tahun, Mer. Boten nok sing paling nemen ya 2 tahun yang lalu. Ya itu jangan diungkap lagi. Boten. Pun Piye to yuwe apa tau ditengi Pak Lurah yo? lebih dari itu sakitnya. Ya Allah. Aku Mer. tengono to, Pak. Aku tengono. Mer. Tengono. Resiko jenengan ngebel kula. Mer aku golekno bintang tamu sing kira-kira tidak mengandung resiko terlalu berat. Ya. Sing kira-kira iso memeriahkan dan tidak menimbulkan kecemburuan Nah. Bu Lurah. Betul. Terus kula padosno ngono onggrok niku. Iya. Oh, tinggal terlalu resiko. Nggih, ngoten. Jarene kok Jakarta. Lah niki wau mandhape memang lagi mudhun to Kula kok. nggih kolomben nggih teng Jakarta. Niki pun pindah. Iki tenanan lho iki. Pangapunten Bu Lurah nggih ngeten iki ampun cemburu. Gak, Nini kurangan. tidak beresiko. Nah. Mboten beresiko pun kula taleni kok. Bu Lurah tidak cemburu karena kalau Pak Lurah manggung seperti ini perlu saya sampaikan. Nggih. Berarti ini bukan cuma omong berarti masyarakat harus juga memiliki saya. Nggih. Niki tandane masyarakat remen kali panjenengan. Iya, ini Mbak. Ini, Remen mboten Pak Lurah munggah panggung, Bu? Mboten. Cangkeme sapa kengke semuli? Kok masyarakatnya jenengan ane semuli ngono? Gar. Pripun, Bu? Seneng mboten Pak Lurah munggah panggung? Mboten. Cangkeme sapa kengke? Sapa to Mbak Mano? Pojokan niku lho sing kathah. Ning ndi to, Mer? Niku lho Jajan pojokan. tak tekonane. Pripun Bapak Ibu, remen mboten Pak Lurah munggah panggung? Mboten. Ayo lambemu kuwi kok. Ayo lambemu kuwi kok Rodokno sentimen. banter, rodokno banter. Oh ngono. Iya. Nyanyi, Pak Lurah nyanyi monggo jenengan duet kalih ngono onggrok niku saya memberi kesempatan pada jenengan. Ya oke. Terus bisa nih waktu pertama kita ketemu itu jam ini iso dadi to, Mas. Dalam Saged iki Iso saged. dadi. Wah, ijen pelecehan iki. Niki bobone Guys, jaranan. cemburu ora kon nyanyi malah kon dadi. Bukan dulu iso dadi. perasaan seorang laki-laki ternyata sekejam itu ya. Lah Alah, ada Oh, iya ngono padha-padha Mer. bojone tukang son kok iram. Alah. Kala bojomu nunggu son kala. Ya lah apa? Lah ditunggu ya dibom Ternyata semut. begitu ya Cai neng perasaannya. guri. Cai neng guri. Ternyata begitu ya perasaannya tukang son. Gak apa-apa. Laras Mara, ayo. Dia Mbak boleh. Yori ikut apa enggak ini Pak Dah Lurah? aku ndak mau aku. Gak mau ya sudah ayah. Oke, oke. Biarkan dia ke sana sama Tris. Terus ibot. Terus Bukan. buat Abi, Oh, Abi. Abiku. Oke, gak mau ya Abi. Papa. gak apa-apa ayah, kamu sama aku aja Aku ya. karo iki lah, iki lah. Apa? Sing Mbak penting, Bandi iki lah. Selera aku yo ngene iki aku gelem. sing penting apa? Mbak Bandi iki saka yo Upin-Ipin ya betul. Iso nyakil ngono. Sing penting kita udah pamit. Kayak wayang kayu. Ngapunten Mbah Bandi ya Allah, salaman ya lah. Oke. Oke. Ayo, Loro Asmara. Loro Coba. Asmara. Kayak ngapa? Ya, dadeke Asta Brata, yo. Nggih imbuhan gedang niku kersane teng mriku. Ning kene aku. Hei, asik Pak Lurah. Ayo, goyang Pak Lurah. Pak Lurah bersama. Mbak Mano. Hei. Iya, iya. Aduh, wong
sepisan ketemu aneh kono kae Ateng mriko nggih. kawang-kawang angel dilaleke Aduh wong bekas aku ora benal ora kaya-kaya ngenteni Yo. muga-muga Gusti tansah keparenga dadi sana usakala asmara ya aku ngerti banyak janji-janjimu kapan aku bisa nambah Tarik sesyo. Hey. Hey. aduh wong manis nalikane sepisan ketemu aneh kono kae kawang angel dilaleke Aduh muga Gusti tansah ngeparengno dadi srana usakala ro asmara Iya. Ngono kok bulurah lho. Bulurah kok bengok-bengok lho. Bulu ra usum ngene iki ya. Iya. Nganu Pak Lurah keringetan sik. Oh, keringetan ya, keringetan. Ya langesake. Saking Kula lapi mboten apa-apa, Pak. Mboten nek ibu cemburu penting bayar. Ayo lanjut Pak Yai sapa ki mau. sabar aku minum. Oh, Nah, minum dulu. Mas Heru, Mas Haru. Biasanya mimike mboten ngaten iki no. Biasanya abret lho mimike. Mboten. Itu asistennya Pak Lurah, Mas Heru. Asistennya Pak Lurah. Oh, alah. Asistennya Pak Lurah. Heru ki ya ngono, kok dadi begenggek barang. Iya. Nganu Kok, kula kondi? cepeng nih. Mboten. Hah? Mboten kula gocekne. Oh nggih, asistennya Pak Lurah aku. Iya, Jan. Mpun Pak, persiapan nggih. Siap. Aku digarap pargoy, Mas. Pak Lurah kan udah biasa toh. Oh, jenengan beto monggo mboten napa-napa. Oh, ngoten. Manut. Oh, manut jenengan beto mboten napa. Iso lulungan baju aku wae. Pokoke kingko ket engko sampe saiki lulungan iki. Ayo digarap harga terakhir dintekne yo. Coba kaya ngapa yo?
aku Oke, matur suwun. Ngomong pripun Pak pargane kula pripun rasose? Pripun kok guyu lho? Guyu ora oleh seneng. Oh ngoten. Pripun rasose? Ora usah tinggal. Kalih gene bulurah penak pundi? Maksud pargane bulurah kalih kula apik pundi? Wis ora jadi lanjut apa nek. Peti wonge peti. Ana sing watu. Ana sing watu. Walah mer iki mungguk barang kok yo tanggapan. Nika lho. Mbak Mary nika Bapak. jenengan rayu to. Cemburu. Bapak, Iya. saya itu cemburunya elegan. Lah Elegan. alah. Saya tidak ingin menunjukkan kelemahan saya kalau saya ini cemburu. Alah wong kaya warok lho kok. Tak tembangno khusus jenengan, Bapak. Nah, Tapi cara saya berbeda, rasanya mungkin juga berbeda. penak sing keras ndang wis ya, Pak. Aku Iya ta? sing kalem lho ya dinikmati to. Oh, sing kalem kok ning ngantuk. Bismillahirrahmanirrahim. Sinawang datan boseni. Edisi Mbak Mary gandrung Pak Lurah. Inggih. Wong jenenge wong wedok ya ngene iki. Enek sing kalem, enek sing kasar, isen-isene donya nggih Bapak. Lah ngantuk kowe engko tenan. Ngantuk tapi mbok ki apa? Pelemasan otot. Wong jenengan kan pun keras-keras kalih ngono onggrok niku. Nah, iki pendinginan, Pendinginan apa malah lemes dia. Mbak Mer, aku Alah. ya aja ngono lho, Mer. Lah pripun? Aja muni kono onggrok maneh. Lah pripun to lah ngono onggrok polahe kaya ngono Ya Ora Allah. apa-apa mboten napa-napa Kang Mas, mboten napa-napa. Kula mboten napa-napa Kang Mas. Iya. Tuh Mboten kan. napa-napa. Kula dipun sia-sia kalih Mbak Mary mboten napa-napa Kang Mas. Sedo, Mas. Sedo. Mboten napa-napa. Biasa. Ya Wong nomor loro iki biasane yang ngono nek nomor 1 itu wis kalem, biasa, tenang pembawaannya. Oh, aku mbok kira pelakor. Aku mbok kira pelakor. Lah piye rasane? Lah terus iya. Ya, Bapak, Ibu-ibu. Pak Lurah nyuwun ngapunten nggih. Aku ki kata-kata tinggal tak ngono Pak Lurah kaya ngono. Pak. Ya. Sik sabar. Bojo loro rumah aku sedina dep ya wis ning kono lho. Ya wis Aku njaluk waktu ya. saja. Ya madhep rene Pak Lurah madhep rene. Madhep. Ayah. Aja ganggu sik to yu wong sampean bersuka-suka pada suamiku aku yo meneh saiki giliranku. Iki rasane tutorial bojo loro ki ya ngene iki. Iki drama. Drama dadi kenyataan, nek kenyataan iki ngene iki rasane. Wong ngrusaki demit pancenan. Ngapa kowe? Ngomong apa Demit. Aja mau demit piye to. Ayah, aku dilone demit. Wong Gus lemah. Reaksi istri kedua piye? Alah, aku tenangnya golek yoga-yoga piye enek kok. Tenang aku Itulah bukti kesetiaan istri kedua. Nyapa? Lagi ditinggal sedilu ya wis arep nyeleweng. Nek istri pertama kan enggak. Alah jare sapa? Jenengan kudune nggih peka ngoten niku. Alah tukang son ya mbok lebokne ngono rek. Ya. Rekoso Mas. lakonane. Ini lemeke sitok Oh walah. Sitoke pironan Mas? Jenengan Pironan Mas? jenengan semeret 2000. Oh 5.000 ya wis. utang no lah. Iki, utang sik. Alah, sedang rono, wis tak tenang ya wis. Aku tak gelar kene wis. Terus Mbak Mary, aja digagas. Istri kedua jangan digagas. Lanjut Nyapa? terus. Aku pikir nih kok. Anggeraku bisa nyawa
Mas, 5.000 mawon. Ponto jenengan konsene teng mriki mawon Dik wingi jenengan kon kalih menika yo saiki arep enggak usah tergoda. Enggak. Adillah sebagai suami. Iya. Mangga 10.000 nggih angsal. Nempel bayar Berarti beras. jenengan iku riyen tergodane nggih pas ngeten iki. Mangga nempel bayar beras nggih angsal, Mas. Mangga. Wong bagus lambemu abang. Ayah, pulang. Sini, pulang. Aku ora melok-melok nek urusan rumah tangga aku ora melok. Pulang, sini. Lelaki harus punya pendirian, harus punya prinsip. Pulang. Kamu pilih siapa, aku atau dia? Aduh. Yen mati aku wis Ayah, pulang anak kita nangis itu loh, Ayah Victor. Sini nak. Oh, kita anake karo senjatane anak, senjata Sini. Masya Allah. Sini. Oh, iki to anake Pak Lurah karo Manuhara iki. Masya Allah. Saya memang mengakui belum bisa memberi keturunan. Kowe mulai ora? Sabar dulu toh. Jane Pak Lurah bagus. Umpama nyuwun sewu duwe putra karo aku, mesti dadine apik. Sayange kok duwe dadine jenglot. Lho. Ora apa-apa najan to anakku kaya ngene nek gawe ning grunggul kok trae. Nek ku gawe ning tebonan ngopo? Ayo mulai ora? Sabar dulu sabar. Nek ra mulai kena tak paringi lho engko. Ya Allah, Gusti Allah. Angger tresna kumpul Anakku nangis iki lho. Wes, anakku iki lho. Ayo mulai. Nangis anake nangis. Zeta. Anake kok suarane wis glorok. Iki anak buta apa piye? Mas, Ya. ini rono. Sabar dulu. keturunane Pak Lurah koyo ngono. Ora Jujune apa-apa. karo aku kok gak. Lho, malah kudu iki apik iki dikarcisne bayar 5.000 ping lho. Ngapa Ya kowe? ampun. Kowe iri ngono apa piye? Ya pancen ya kelemahanku pancen urung. Ayo saiki gentenan Mbak Paringi. Mary sing nembang karo Pak Lurah. Lah dele. Mumpung, heeh, kudu satu-satu. Heeh. Iya. Ora iso. Ben adil. Anake kelone sik ya, ayo rene. Ngeloni. Ayo le, turu le. Coba Aku duwe anak kaya ngono ora tak kelo tak pateni. kene. Kene mimi mama, kene. Kene. Mak, lekmu lho. Ya Allah. Madhep rene. Mumpung ngeloni putrane monggo mriki Pak. Nggih. Jenengan Sik, ya. ngoten niku kalih kula pripun? Menengok kok iki. Dadi anak kok obah ae. Satu. Apa ya Jekmi ngono iki? Napa, Pak? Apa Jekmi ngono iki? Ya cek mi wong untune rangah kaya ngene kok. Sabar ya nak ya, sabar ya. Terus bapakmu ki ngono kuwi. Aduh, aja mbok cokot. Mas dicokot ki lho. Oh ya duka kuwi. Heeh. Wong anak kok minyakot ki lho. Iki bagane pakmu. Oh iya. Iki nek meneng kek jiwane lungguhane mamah kek. Ayo tembangnya apa ki? Kene bapakmu pengen gede bojo pertama ya ben. Kene lungguh kene karo mamah. Anu Pak Lurah nyuwun lali janjine terus e. Oke. Arep loro ati loro ra sida. Oh alah. Anake ditulang, Pak, monggo. Sik, mangan tuwe. Nah, Anake didulang. ditulang. Ngetes kesabarane istri pertama neh. Anu wiyu dot wiyu, jebokna yu, dot wiyu. Aku ki ya sik dikongkon. Ya ngeten ceret ki ae kok. Oh Ya. alah. Oh, iki bayi apa batang mbok combor iki. Mana batang kok dicombor. Oke.
Ayo. Lali janjine. Yo, coba kayak ngapa? Menghibur istri istri kedua karo anake gitu. Nggih. Nganu, Ya, nyuwun awake ngapunten. dhewe awake dhewe delok wong nyanyi ya. Nyuwun ngapunten. Ya, joget. Ayah karo mama. Ora, aku nanggap Pak Lurah kok. Biasanya kan Pak Lurah nanggap aku. Yo, coba kayak ngapa? Lali janjine yo. Kene meneng. Hey. Iya. Yo. Iya, iya. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning Cawang Mangu nganti lisir srengenge ana kene aku nunggu kowe Tak SMS rambalesi. Yen tak telepon saja Jupriani. Hatiku jangan yen kepatok bibir Priyo liya iya iya Kenep bergoyang. iya iya Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning Cawang Mangu nganti lisir srengenge ana kene aku nunggu kowe SMS rambalesi. Yen tak telepon lakon dipateni. Mangkal aku yen kepatok pipimu mesti tak jiwa. lali janjine kandhane alesane magelake ora kena kandung dandan kowe ora teko kowe mar Nggih. ambek Oh, minum nggih. minum minta Neng comboran kono. Neng gone bojomu sing tuwek kono nyapot ning sini. Jale ya. Saya akan tetap menerima apapun keadaan suami saya. Ora usah jale kok golek panas ya. Golek panas sing golek ganteng luwih sugih. Lah, wong ki ra duwe duit ya. Aja to kok ora duwe duit bareng. Tenan Tangga jale. tak openi masih orang duwe. Openi duit. ono, Aku pepen. tresno, aku Pepen. sayang, aku cinta. PPN biyen aku cara ora mendem no paling ya ora kok. Jenengan semerep to ngoten niku. ya kelakuanane ngono Nggih tasik kilap ngoten niku Iya. jenengan. Lho, tra wis seru lho. Bojoku iki wis seru nek aku dundunan beguyangan iki wis seru. Lah ngopo kok ya? Iya, iya. Ya le ya sabar ya le. Eh, Iki biyen asli dudu anake kuwi le. Anake sapa? Anake wong akeh. Anak Ora apa-apa. Tapi ya didakokne kuwi. Nek wong akeh ya. Ora apa-apa. Aku melok urun kuping kok. Kuwi kok ya melok ae. Ayo terus. Janjane kowe ning endi? Ngelakatku saja Jupriani.
Sujono kowe Karo mati. Terima Oke, kasih Bapak terima Kepala kasih. Desa, Pak Lurah, Pak Terima Joko kasih. matur sembah nuwun Matur nyuwun sembah. pangapunten nek wonten keladukipun atur. Nggih. Ngenten iki nggih namung anu mawon nggih. Menghibur. Menghibur injih. Nggih. Nggih, Bang. Niki wau nggih wonten sing mirsani saking Jepang nggih mriki. Hah? Pak Lurah juga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ya. Hari ini menghibur loh ya. Siap. Ini kunci ya, dikunci Pripun ya. pripun? Dikunci ini menghibur ya. Aku golek duit iki Pak Rene. Toh, maksud saya Pak Lurah di sini saya menghibur. Oh, Pak Lurah menghibur. Lah sampean karo Mbak Mary strep itu nggo golek Nah, duit. nggih kalih golek Sangu. saweran. Saweran yo tak sawer. Cek toh. Maksud saya Nggih. Pak Lurah suruh naik ke sini Nggih, Pak. tujuannya menghibur, Menghibur. ya. Nggih, nggih, Jadi leres. masyarakatku, nggih, Nggih. ya, wargaku dan penonton di sini ojo engko negatif thinking ngono lho ya. Boten. Paham ya maksud saya? Nggih, pun paham. Pokoknya mboten usah ujar, mboten usah kaul. Dilakoni mawon apa eneke. Gak usah berjanji-janji itu ndak usah. Jangan gak ada janji di antara kita. Piye? Janjine. Wis to Pak Lurah sampun ya mudun ya. Nggih, heeh. Mbak Mary mudun. Nggih. Ayo lek ngatek le jaluk sangu pakmu. Jare emang ora, mbasa ngene iki terus golek dhuwit ya ta wong wedok matre sampeyani. Saiki wong edok ndi sing ora matre? Aku Tenan? sing lanang tak toroki ya. Wis cara disangoni Pak Lurah mbok balekne. Tak balekno, tak wehno yatim piatu. Oke. Teni ae. Bojoku, Rintene ae sik. bojoku yatim piatu. Weh, ngancam ini. Nggih, Pak Nah, Lurah. iki lho ngerogoh iki lho wisan ngerogoh. Kudune ya atas izin istri pertama atau piro to jatah istri kedua iku kudune izin. Alah, alah, alah. Istri pertama tinggal bojone ya ning ndi le? Nggih, ha, pinten Pak. Ayo. Ampun, wis Pinten. wis bengi lho. Nggih. Yo. Pinten ngeten lah. Terah ya wis. Tak dinteni ya. Lah iki lho. Pateni Mas, live pateni sik dilut ya. Aja. Ki lho Mas, Mona njaluk sangu ki larep budal sekolah ki lho. Loh. Mona. Lah rambutnya dawa iso diponi ya. Nggih, Pak. Ayo, Pak. Iya, matur suwun Nggih, ya. Bapak-bapak ampun, nyuwun ngapunten Mas Heru Nggih. juga ya. Anu mike Pak Lurah patenono niki. Napa dipateni? Hah? Napa Mengke di? nyetrum. Pun biasa Pak Lurah ki Pun dari nggih. nyetrum. Nggih. Istri pertama jatahe paling enggak 70%. Ya ta. Matur suwun. Selawe wis apik ya, Pak. Pak. Oh barang kawak ya. Sini karo Pak E, karo Pak E. Nah, kok diluru marmut apa piye kok? Oh, nggih. Niki anake wayahe potong Pakmu. Rae. Sak ndase. Kok potong sandase piye to? Enak. Alah pun sarepot. Bilang piye, bilang piye. karo Pak E. Makasih Bapak. Ya. Iya. Diambung Berarti sik, diambung sik. kalau anaknya wis ibu Ibu enggak usah. Diambung sik, Pak E diambung sik. Kok iso ngambung adike iki lho? Adike rong lahir, kok sik. Jare anake nek wis disangoni ibuke Ibu enggak usah kan jatahe buat anak. Emang ibuke enggak usah disangoni, Pak. Berasnya pun telas. Kurangi beras jere kena gula. dikirim beras ae. Oh nggih. Kan sak truk. Ah ya 20 kilo lah. Gak aku 2 kilo ki arek. 20 kilo, 20 kilo. Diurukno. Heeh. Mah kurang. 20 kilo kan 12.000 kali 20.000 Bu, kan benjing 2.000. jenengan gini Mbak Manohara betok beras nggih. 2.000. Yo paling enggak ya 2 kilo. Oh, 240.000. Sak truk. Pun jenengan paringi pinten ngoten lho, Nggih. Pak. Oh iya. Pun gak ngono ora enak. Oh iya. Wong bojo kok ora. Penak. Penak. Kuwi jane nyapa to kok muni ra penak berang iki. Pun cah repot-repot. Nggih, matur suwun. Nggih, alhamdulillah. Saliman. Kuwi lho. Apa kok kuwi lho apa? Lagu. Ya ampun. Ya wis ya.
Kalau ora kelamaan ntar juga Iya. lakone gak bisa. Nggih. Terus ya Matur awet wis suwun. bengi kok ya. Ya Allah sindene 1 loro telu 1 Oh, loro telu sabar, 4 5 Sabar. Lurah kudu sabar. Nah, ngono kuwi lho Pak bojo nomor 1 iki cerewet ngono kuwi. Ya Allah, Mary sabar kok, Mas. Nggih. Anu Ora apa-apa ya Le, plaris. Heru ya urung. Heru. Kulo namuk ngeling nih. Heru udah. Aku nek penak ki kancaku tak penakno, tapi kancaku penak lali karo aku. Biasa bojo pertama merampok. Matur suwun Bapak, matur suwun, Nggih. matur suwun. Matur Gila. kulo terne Pak. Wes sing jemput bojo Mm. kedua sing ngeterne balik bojo pertama. Aduh duitku hilang Mas. Mas, duitku hilang. Aduh. Mas, duit lemu nyakon hilang. Digondol copet Mas. Aku yo oleh neh. Pajak 30%. Oke, yang germo berantem mer kok. Kayak dalan. Makasih Pak Lurah. Nggih, matur suwun, nyuwun Nggih. ngapunten nggih. Nggih, Nggih. mboten Saya ya Mas ya, tak ngetutnya ayah. Ya, Tak gawa lemek usum udan. Masya Allah. Monggo sudan nuwun. Diujone sik lho. Alah, alhamdulillah. Mbak Mano, Dalem. ini ada penggemar dari Jepang Oh, pulang di Kenep sini. oh kimochi. Mau mengeterkan buket. Oh katanya. gitu. Katanya loh, hadiah Oke, apa oke. hadiah? Sepatnya apa sepatnya? Ketoprak mawon. Oh. Dadi wong Jepang nak duwe ketoprak dhewe to, wong Jepang. Oh, ketoprak nang ikan to. Pedok, siapa lali aku jenenge? Saking Jepang. Ya, saking Jepang, monggo. Iki ya arep paring karo kanca-kanca. Mungkin kok ya roro kok ya. Nggih, estu kok. Oh, tenan to. Nggih. Sugeng dalu, sugeng rawuh. Apa yo genah wong Jepang kuwi, Jepang Lah asli. piye basane? Yo, Jepang bahasa Jepang. Kimochi. Ika. Yamete kudase. Apa ta? Oh, bisa. Oh, bisa. Bisa itu. Kimochi waru dami. Oh. Kimochi Mbah Kamit. Alah. Lah ya Mbak Kamit iki iso kimochi. Monggo Bu, nggih. Namanya Badhe siapa? ngaturaken Namanya apa? Bu siapa? Bu siapa? Monggo. Sisi. Busi. Sisi. Busi. Oh, Bu Sisil. Kok busi piye to? Bu Sisi. Kuwi lah Bu Sisil. Ya. Bu Sisi nggih. Mau paring nopo Bu tadi? Bingkisan apa tadi? Misalnya udah di sana. Oh, sudah. Oh sudah. Mau ngaturaken apa, Bu? Oh, Oh, sawer sawer aja. aja, ya. Minta lagu apa? Lintang Asmara duet sekali sinten? Ini mungkin Mas Heru, karepe dihandle Mas Heru. Mas Heru monggo berdiri Mas Heru ayo. Nah, Mas Boti. Kali sinten? Mas Akbar, Dalem. katanya mau salam-salam dulu. Monggo salam. Monggo. Monggo. Nggih. Mriki. Buat salam Ya. Alon. Heeh. Alon Pak, alon. Pripun salam kalem sinten, ayo. mawon. Kalem mawon. salam buat Mbak Nanis dari Nggih. Malang, Mbak Nanis dari Mas Malang. Nardi Kauman, Mas Nardi Kauman sama sama Mbak Mardia, Mbak Martia. Mbak Selastri, Nggih, sinten Mbak meleh? Nggih. semua fan militan Astabrata. Oh, Amin. izin. Matur sembah nuwun. Matur nuwun. Sampun. Sampun, Alhamdulillah. alhamdulillah. Rencana tahun depan kita ke Jepang. Oh ya. Oh. Aku Iya. mau ke Jepang. Iya. Oh. Saya sama Mas Syuting Akbar. film. Oh, film Ika. Aku yo ketutno to, Mas. Mas berdoa yang terbaik kali aja Sombong Siap. Rono, Oke, ya. amin. Karo Bu Parsinem tok. Ya lintang Lintang asmara. Asmara, ayo Mas Heru. Ayo anak-anak berdiri. Sing urung kaya sapa iki? Kabeh no berdiri. Kabeh. Yo, ayo Bu, berdiri. Bu Parsinem juga Nonton sampai selesai ya. Terima Ya. kasih Bu Sisi ya. Bu Sisi saking Jepang. Sehat selalu, panjang umur, semoga rezekinya lancar terus. Bagi aku gurin.
Aku nemu iki. Sinden Astabrata jangan duduk dulu sekali lagi. Sinden Astabrata sekali lagi. Alah ngono kok ngakuni lanang. Mbak Mary atau Mbak Manu ben istirahat sih. Iya Mas. Terakhir untuk limbuan. Oh ini masih banyak lagi ya Mas jadwal-jadwal Astabrata. Oh Mas, Astabrata, PMC. Kayak Super Tetra ya. Astabrata. Anu kersane penonton sing teng mriki kersane pirsa. Nggih. Untuk tanggal Besok ditalun. Besok di talun jane kosong aku besok. Omongno panitiane ya Mas, juga butuh baca lelean. Ya nyacakne anu. 16 ya prai ya Mas. Ya. Terakhir caping gunung langsung dangdut wae. Okay. Langsung dangdut diwalik slendro. Langsung dangdut. Ya. Permintaane napa niki? Caping gunung untuk terakhir. Kalih napa? Caping gunung. Angko goro-goro. Oh nggih. Tadi mereka cayu, tadi rene. Aja mikir-mikir kok ceblok bature. Lah cek perawan kabeh. Oh iya no perawan kabeh no. Dipadakne ombone pesek. Nah. Walah kok reso madakne ombone to. Sampun ready kanca-kanca balungan? Ready. Yo, langsung tibake dangdut caping gunung. Yo, coba kaya ngapa? Yo. Hey. Saiki
Terima kasih para sinden-sinden. Lo tutupnya gara-gara ya yuk. Oh sudah? Sudah. Alhamdulillah. Dan lunggone guriku iso cerita ngalor ngidul. Engko nah ya Mas. Nah, Urung bar ta iki? urung Ya, bar. Mas. Ya nak. Sawise sesaji kang sinuwun lakone dawa. Ya banjaran wis anggeni wiwit lair